Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok tunggal badhe nampilaken drama modern. Jebul apa, Li? Kating judul Jebul iki lho, jebul. Kula dados. Kula Rafael dados pembeli. Kula Aini dados teman pembeli. Kula Rahmat dados penjual. Kula Anis dados penjual. Kula Seni dados pembeli. Kula Novel dados pengasuh. Ing kantin sekolah wonten kalih bakul roti. Jenenge Bu Rahma lan Bu Anis. Mung tiyang kalih niki sing dodol roti ing sekolahan. Nanging dodolan boten adoh saking tembung meri amarga salah sawijine kathah ingkang tumbas. Ayo beli rotinya ada kabeh. Ayo nang mriki gawe napa lho. Ini wonten napa, Bu? Roti kompas lan roti bolu. Ini wonten napa? Oh, mirip ada ya, Bu? Ya, Bu, kula niki mawon ya, Bu. Terus niki. Ayo kita njuk JP lho. Oh, diskon. Oh, berarti kira iki lah, Bu. Oh. Napa bedane karo sebelah nggih? Oh, saya Pak. Mulane Pak, dekine mawon. Kula iki mau di Kalau beli satu tunggal nggih. Roti kula bahane larang-larang lho punya ning mall. mawon, Bu, kula wonten promo. Iki. Bukan larang. Pas nggih. Nggih. Kula langsung pe, Bu. Iki kupon iki. Kok mboten wonten sing tumbas roti ning warungku ya? Malah kabeh padha ten warunge Bu Rahma. Apa ya? Sawetara dinten warung saking Bu Rahma tambah kathah kalian pelanggan. Salah sawijine pelanggan nyaranake ndamel menu roti sing anyar. Rotinya enak banget dan lembut banget. Napa kalau saranake mending sampean damel menu anyar yaitu roti kukus siram. Pemane iku lagi hit-hite era saiki. Enggak sih bener enak lembut pisan. Warunge Bu Anis malih sepi. Kabeh pembeli padha ngalih pindah ning warunge Bu Rahma. Kok mboten wonten sing tumbas nek warungku ya, kok malah akeh rame nek warunge Bu Rahma. Ana apa ya? Paling dia enggak mungkin bisa rame tanpa penglaris. Sesuke menu anyar saka warung Bu Rahma wis metu yaiku roti kukus sirem. Kabeh padha seneng karo menu anyar iku. Kok iki menu anyar. Lho, saiki ora menu anyar. Menu sing iki roti siram itu nggih. Oh, ini rotine enak. Kula rekomendasi nek Ibu Rahma wonten roti kukus saiki. Oh, minyak yo tuku nang kene. Rotine lembut enak banget. Murah-murah dan enak pol. Tak coba Aku juga. Kula tunggal. Pulang disegar nggih. Monggo mau dicoba menu anyar ten kula. Loh, iki lak padha karo menune Rahma. Iya, tapi ini enak terus kalau ini Bu Rahma. Apa oh? Coba Bu, enak. Coba, sampai coba ta. Oh, wis kula coba dhisik. Coba. Kok
duke padha karo Brahma. Tapi kok kowe nak ngene Brahma ya? Oh niku sing ndek ngarepe Ngelani Brahma bukan? Iya, ngene Bu Anis. Oh sing wong iki judes gak sih? Makan dari sepi. Iya, makane aku kak kira seneng iye nyoba. Petani apa cobaan sih? Koyo gak menarik. Hambar sepoi ya. Ih, gak rekomendasi banget sih. Satu kemarin enak ngono. Sementing nang ngene Brahma e. Iya, daripada sebagai judes, galak. Lah iya. Ayo, makan dari sepi. Terus udah Brahma. Oh. Apa warung ibu? Leo, dikira Terus kita dapat mendengar. Tadi mau kami ya Bu. Iya Bu, sini Bu, Bu. Sini. Iya apa Bu? Mau gimana ya nih? Bro, Mbak Siki mau ya Bu? Ini Bu. Iya paling, aku mau tuku nang gone Brahma. Dapat oleh Bu. Seneng. Karena roti. Iya. Ana ular ning bali. Mosok. Bu iya kan. Ananya. Ayo ayo ayo. Woi, Bu Rama. Sama jalan roti apa iki lho yang roti nyari iki lho, tuku roti nang sampean. Berarti kalau badan nyaranya aku lo mau nonton acara ini. Memang gue rame-rame. Iki lho, tuku roti nang Rama. Loh, aja anggar nuju kan ini loh anak sing nganu Pak Rung Ibu Rahma. Niki, ngoan. Arek iki malah sing nganu roti ini Bu Rahma. Lho kon yo. Lho, iku bukti e. Itu Mas, kita ini. Lho, sono bukti iku sono bukti e. Sampe nang bae ngono. Sampe gak seneng bae ngono. Aku malah sih seneng. Dia kan sapa? Bu Anis. Maaf ya sih, ayo banyak. Ayo balik. Kilo. Ini aku, Bu. Aku. Ayo keret. Polisi kok ini saya tidak Saking peristiwa iki, kita saged mandheg hikmah yaiku kita mboten sareng duweni rasa iri. Krana sing namine dodolan pasti wonten persaingan dodolan. Kita kudu bersaing secara sehat lan kula kudu duwe sifat sing ramah dan saged duweni kepercayaan saking wong liya.